Rebo isu iki mau acaraku ning pasar golek ayam Upin Ipin bablas ngopeni bayi-bayiku rek. Pesene mbakku dhisik ora oleh mangan brutu akeh. Lah nyapa Mbak? Lho, jare mbakku mari pekon Mbak. Dadi aku gur tuku iwak pitik Upin Ipin setengah kilo ya Mbak. Terus ora lali aku mampir ning bakul gedang. Nyapa Mbak? Lho, mosok ning bakul gedang arepe golek pesugihan kan ora mungkin to Mbak. Terus singkat cerita aku balik, beh jan jos dalane. Piye to Pak lurah jajak dalanmu koyo ngene iki lho Pak mbok dibenakne. Terus singkat cerita maneh teko omah, lah ayam Upin Ipinku setengah kilo oleh telung glundung rek. Pesene mbakku ora oleh mangan iwak pitik akeh. Lah nyapa Mbak? Lho kowe engko marai nggarai nganu rek, ning wetenge marai meluntir ning usus. Dadi ora usah akeh. Nah singkat cerita meneh tak kei bumbu marinasi rek. Aku arep-arepan ulek-ulek. Tak wae bumbu ladaku. Terus mari tak ulet-ulet. Jangan khawatir, tangan saya bersih. Jadi tidak berbau kepet. Mari ngono tak selai kerdus, tak masak engko bengi rek. Lanjut, mari ngono aku arep nggodhog banyu. Gawe apa Mbak? Lho, aku ki duwe bayi rek. Duwe bayi loro. Kowe tak omong ya, aku lek ngopeni ngene iki ya, ndas-ndasku sing mumet-mumet ngono ilang. Makanya aku lebih baik ngopeni ngene iki gawe tambah stres rek. Iki rumah samu hiburan bayi-bayi ini iki.